Wis monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak, sugeng dalu Ibu. Nggih. Iya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wis, Nduk, wis. Sampun. Wis le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh. Heeh. Le rabi wis 2023. Oh, Dadi terus Mbah Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Oh, berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbah Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Oh, ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya robbal alamin. Leres, heeh bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula? Nggih, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Pak Haryanto Lurah. Nggih. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot indri kae. Ngapunten Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan Pak Haryanto. Satemah rejeki panjenengan tambah kathah tambah kathah. Yen rejeki panjenengan tambah kathah mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan ki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi Lurah Sida Ludes ngono ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh iki lanang wedok lho. Niken, ayumu bengi iki luar biasa, sasat midodari ndarat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi nyuwun karo Ibu, Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara. Nggih. Rasronto langsung esuke Ibu blonjo kebaya ning Pasar Klewer, Nduk. Mila tak to, Bu? jahitke. Heeh. Berarti niki ndadak to? Ndadak kanggo awakmu. Ayumu kaya midodari. Yen Ibu gawe parian, gawe pantun kanggo awakmu ya Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayune Nduk, sapa to Nduk sing duwe Nduk calone? Sing duwe nggih Pak Cahyo kalih Bu Kesi. Oh, Amin, iya. amin. Lek karo Iya, bapak Nduk. genah aman wis to. Karo bapak karo kanca-kanca Madangkara, wah iki kabeh wis jinak kabeh Nduk iki. Aman pokoke nggih. Saiki coba sing alusan dhisik yen nang nggen YouTube, nang nggen TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba langgam ngimpi engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo coba Bawa kaya apa. napa mboten, Pak? Ya dikumpliti bawa nemu wong petuk sampean kok ya. Nggih. Ayo. Ayo Nduk Anake Cahayu, sik. anakku. Hah, bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya, Nduk. Nggih. Sampean dhisik. Oh, kula riyen. Heeh, no. Ngambara ing amang awang. Angan Mboke genti. Ayo. Mau anake saiki genti babone. Ayo. Bu Kesi. Katungkul ngumbar gagasan. Hop bareng wong loro ji ro lu. Satemah kinawa ngimpi. Nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elok tenan iki jos. Aku mau ngarep mbuktekke bahwa Jane ya mirasa tenan ya, Mak. Heeh, tur bareng genduk Niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean, Nduk, tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampean wis wedi dhisik karo aurane sampean. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji Niken, loro Mbak Indri. Walah tenan. Lha kok Bu Kesi ya mboten? Heh? Jenengan? Oh, iya karo Bu Kesi, lek Bu Kesi genah yang nomor 1. Jenengan selerane sing anu to, Pak? Boti to, Pak? Boti iki apa? Siji lanang siji wedok. Ora. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok lek terlalu putih lek lara 7 dina pucet, Nduk, malan. Tenan. Nek lek rada ireng, mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, kalau begitu aku mau parian. Apa? Anek anake mosok ora isin kowe ora? Ora apa-apa. Pariane apa, Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bu Kesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis wis. Lho kuwi viral lho nang TikTok saiki parianku. Oh iya, heeh, elok tenan. Yo, Bu Kesi iki, yo. Sekali lagi, Mas. Instrumen rebab mangke tunggal makili biola. Genti Bu Kesi dhisik. kasih luar biasa, Nduk. Wis kena nggo tamba kesel. Ha iya, wis pinarak sik istirahat dhisik. Iya. Yo saiki gendi nanjake Mas Duojo. Iya, heeh. Mas Klithik karo Kluthuk ya wis standby ya. Heeh. Warung pojok mawon, Cok, nggih ngormati Mas Jo Klithik dan juga Mas Jo Kluthuk. Monggo, dados. Minggahe Mas Klithik kalih Mas Kluthuk kula hormati mawi warung pojok merga kejaba panjenengane kekalih menika pancen nggih seniman hebat ugi usahanipun buka angkringan ya sukses lancar laris. Lho niku nggih. Siap, Bos. Nggih, niku pakurmatan kagem panjenengan. Alhamdulillah matur gunging panuwun. Nggih, sik sukses laris to warunge. Pangestu berkah panjenengan, Gus. Pun pinten niki, pinten titik sakniki warunge? Wonten sekawan panggenan. Alhamdulillah. Ponorogo 3, Tulungagung setunggal. Elok, elok, elok. Kabeh laris. Sedayanipun mlampah, tetep bikak soalipun mboten nggawe lawang. Dibuka kabeh. Oh iya. Lawange mboten enten soalé. Mas jenengan nika nggih le menika nggih bikak sami kula getok tular yen sukses aja dienggo dhewe, sukses tetep ditularke mergo kuwi ilmu sing bermanfaat. Leres. Mula kula tularke kalih Mas kula sepuh. Pripun Mas Kluthuk angkringane ya lancar ta sian? Lancar, Pak.